بسم الله الرحمن الرحيم. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang 1 menit. Oh, iso oleh. Buareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate kurang menit. 5 menit. Berarti iso ana. Aduh mata nerung. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter, mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 tuh hakikate imsak jam berapa? 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit wis subuh dol-dol bocah kok sembrono. Ngene lho tak warahi. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune diikhtiatno neh ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar Allahu Akbar. Maksudnya wis adzan niku lagi itu. Nah duit-duit ijek. Rokok. Lho lan ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia iku mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalah iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong ge. Baru didelok, lho wis subuh. Tweet. Tweete tweet imsak padahal wektune wektu lan nek ora kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tuwa ora nurut. Nek kowe ngombe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng gedang gorenge wates sing goreng mbek ngamuk misal. Gak keselek. Kayak ngombe ada duit-duit imsak, itu terus no ngombemu anggap aja jika ada waktu no ikhtiar campur darurat ya, sehingga kombinasi ya Pak. Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak, tapi nak kue ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh, kue isbar ngombe rong gelas cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetap ngombe itu nak ada duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Mulu kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Ah jajal kiai wis kiai, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misalnya. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Ndak nek. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeke nek dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya keselek iku. Iwa tu gale santri apa jamaah ijek rokokan, nganti imami takbir ijek rokokan, bar rokok dibuka tak, bar takbir beli ijek metu. Pergi ambek melayu, terus takbir, bar takbir beli. Aduh, Allah Karim, ono sing lakukan ini, ya akeh. Sungguh ada sungguh muka di sepura pengiran. Dulu dulunya aku seruat. Ya, sisanya mau dungu.
biyen wacono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi.